Lho. Kok jamu Jawa kok? Aku lali janjine mergo tuku jamu. Suwe mboten jejamu no. Suwe mboten jejamu. Wah, aku selalu siap kok. Napa nggih? Kok jamu kuwi selalu ana. Jamune napa? Aku selalu sehat. Selalu sehat terus nek mayang sewengi-sewengi ora tau leren iki. Jamune napa to, Pak? Ah gampang. Napa? Botokan tekek Mesir. Kudu Mesir. Ha iya kok kudu botokan tekek Mesir arep golek nendi ora. Aku jamu takoni rahasia mah. Mbok menawa ya aku ya ben kuat ngono lho. Aja. Lah ngapa? Wah wis malah ora apik. Kok ora apik? Jamune wong wedok ya jamune wong wedok, jane wong lanang ya jane wong lanang. Ya. Oh beda, lanang wedok. Ha iya. Kene iki meneng-meneng ya top lho Trenggalek iki. Weh. Kowe ya ngerti to? Ngerti. Kene iki papan wisatane ya apik-apik. Oh, Pantai Damas. Waduh. Kaya dong-dongo. Wis ora ana kowe iki mulane ora mung baron wae. Baron Gunung Kidul mung Parangkusuma wae. Oh. Pantai-pantai ngendi-endi ya ana kene Pantai Damas. Ya. Karanggongso. Weh. Pantai sing ora tau mulih ya ana kene. Lho, kok ora tau mulih ngendi? Pantai Prigi. Oh. Prigi terus ora tau pulang. Heeh. Pantai Prigi. Pantai sing marai keri ya ana. Ngendi? Pantai Kili-kili. Kili-kili dengkulmu mlacet kowe ora. Jenenge iki Pantai Kili-kili ora marai keli. Ayo keri kok keli. Karanggo Kili-kili ya, Truk. Ayo, ya apik kuwi ya. Pancen ngendi papan iki ya duwe anu wae jenenge iki destinasi dhewe-dhewe kok, Gong. Heeh. Duwe Ayo saiki ngaturke tembang apa? Anake kok anake. Adine Anting. Heeh. Kaya nek anake Anting. Heeh. Ngawur kok kowe nek Mbak. Ayo, Mbak. Mbak Raras, ya ta? Raras. Nggih. Mbak Raras Hapsari sapa crito banget. Ya wis ora apa-apa. Iki ya putrane Mas Sun Gondrong. Oh iya. Loro kabeh iki, heeh, ora masalah. Karang sing Anting iki sekolah ning Yojo ning isi dadi mbangane mula-mule melu bapakne ra melu aku. Ha iya, sing cedhak ya. Ayo jumeneng, Mbak. Monggo Mbak Raras. Wis turu wae ket mau. Garang ngantuk ayo. Ayo apa ngelih? Kowe iki aneh wong turu iki mesti ngantuk. Ya. Awa-awane padha karo Anting. Padha gedene. Ngaturke napa, Mbak? Jenang gula. Napa? Jenang gula. Siap, jenang gula. Ya. Suarane ya padha bayune apik iki. Heeh. Teng anu dibawani, Mbak. Monggo. Nggih. Monggo. Suarane saingan ro Mbak Yune. Heeh. Ya mengsuk kari payu sapa antarane Mbak Yune ro adine. Pokoke anggere ora ngarani wis gelem dibayar sewengi 20.000 ngono. Lah nyinden. Ayo nggo tuku make up e ora cukup kaya Gong. Among ati pisan luput pisan kanopi pisan
yen gampang yen gampang luwe gampang yen angel yen angel angel gregele cengkok ya padha ora iso nirokke angel langkung tan kena ati tan kena tinumbas harta ya neno neno monggo jenengku kuwi aja lali marang aku iki yo kangas nalikane nandang susah sapa sing ngancani nandang susah sapa sing ngancani disemono aku tetep tresno lan tetep setia yo mas durung nate gawe gelo lan gawe kuciwa ning saiki bareng bukti kowe kok njur malah lali Marang aku. aku sithik-sithik mesti nesu terus ngajak patu jono wah tonjai heeh monggo ayo Matur suwun. nggih matur nuwun Mbak Raras saka ngendi iki daleme Kediri Nggih. Mbah ada ya terus ya ora nek saka kene ya udakara Kediri engko terus liwate iki Nganjuk wah ngawur wong ora dong kok
Bagong kuwi takon aku laladan kene iki ya ora ngerti. Aku mau ki numpak apa? Numpak bis. Numpak bis? Heeh. Nang jero bis apa ora kematke dalan ana plang-plang. Ora aku nang jero bis turu. Tangi-tangi ya wis tekan pelataran ngarep kuwi. Dadi wis ora ngerti alang mujure liwat endi. Petruk yang turu nang bis. Nek letangi nek wis krungu cah cilik muni Madang Ramadan Semaut lagi melek mripate pokoke anggere krungu swara Madang ayo wong ayo jenenge kuwi ning dalan kaya Gong ya diperlokke kaya ngono kuwi ayo nyambut gawe po arep madang ya nyambut gawe ya sinambi madang heeh wah apik iki mau jenenge Mbak Raras Hapsari Kertanyana Medhot Janji ayo senengane nek jenenge wong wedok ngawur. Ayo dibacutke. Ya. Aja nganti kedawa-dawa. Mau limbukan wis sak pol-pole. Iya. Sak pol-pole tenan wis nganti jam 1. Ha iya. Ayo no. Ngres-resi ta kajen. Ora apa-apa wis. Ya. Ayo Tin, ditembangke pisan neh apa ping pindhone gek. Ah, Jan. Ya, ya. Cuma Pak. Hah? Ngadeg. Ah, iya no. Ora. Mbut gawe kok arep ming diprok wae. Teneh cukul suket ngisore. Lah kok iso mboten nandur lho. Sing jeneng lemah ki nek dinae anget-anget dideproki terus ki subur. Lemahe dadi gembur. Ah iya. Mboten enten wini kok. Hah? Mboten enten wini. Mbok menawa ana. Nek ra tukule wis ana. Ha iya. Ora ana winine. Ayo, nembang apa? Ya. Nggih. Pelok napa nggih? Pelok barang. Barang sakniki pelok bem mawon. Pelok bem. Ya, apa tok bawane? Ya lali janjine, Pak. Hah? Lali. Lali apa? Janjine. Oh ya, lali janjine tak kira nek lali tembange. Tiwas ngadeg kok lali tembange. Ha iya. Di bawane? Heeh. Nggih. Rinoso. Napa bawane niku napa sing bungkek-bungkek. surat didisko. Ayo diaturake monggo. Tina minggu kang tak anti Yan saya jebluk tenan awake. Heeh. Sinten to? Kowe kuwi nganggo anu truk kejawen. Kejawen ki rak dadi sing seti to, stagen ya kenceng. Ha, bangkeane ketok cilik. Ha iya, jarik ya dikencengke. Ha iya. Kuwi nek preman pas ora nggo kejawen, wah. Napa ta? Mlaku iki kaya tas kresek kaya banyu kae iya. Iya. Jenengan kok ya gatekke. Ah, ya aku iki seneng gatekke wong mlaku. Anggere tak matke ngono kuwi buru-buru. Apane sing buru-buru? Embo. Wong engko nak. Jenengan ngematke nggo napa? Nggon awak. Awak. Awakmu iki kelemon. Napa nggih to? Wah, wis nek Belum ya? Lemuhe cilaka lho tenan. Awak ambegane sesek. Mergo pembuluh jantung ki ditekan oleh lemak. Ah, cilaka. Ya kula kan kaya tiwik niku. Aja. Lah Aja nek kaya tiwik, asiramu gedene ra jamak-jamae. kepengin ndas tok ya. Heeh, tenan kaya pentolan korek. Lah terus kan kaya sapa? Ning kari ngedreske. Ayo ya disuda sithik awake iki poso. Nggih. Apa kowe njaluk cara supaya wong wedok iki gampang kuru? Napa? Carane napa? Bojomu kon rabi meneh. Langsung kuru tenan yakin. Yakin to iki? To omongi kok. Langsung susut. Sak utek. Masa ya kudu ngono ora ana cara liyane po? Olahraga. Olahraga? Push up. Ora mung push up. Lah napa? Sing dipengke kok mung push up, mlayu-mlayu, mlaku ora sanggo sandal. Ora sanggo kaos. Lho. Oh.
Sanggo sandal ora sanggo kaos. Kaos kaki kowe iki lho ngerti teruse kok, Truk. Kaos kaki ora nggo sandal ora sanggo kaos kaki, men saraf-saraf kaki iki kena krikil padha karo dipijet refleksi. Pembuluh darah lancar. Aku ora adong kok. Kaos apa rumasamu? Kaos dhuwur ateneh. Kaya Bagong kuwi. Tina muni ngaya Anene mong lali jan jine anane pijer anane pijer maya ya pinter golek pinter golek alasan nah lasan ngandar-andar angen duko neno tak dung tak ndang ning lho kok jamu Jawa kok aku lali janjine mergo tuku jamu suwe mboten jejamu no suwe mboten jejamu wah aku selalu siap kok napa nggih kok delok jamu kuwi selalu ana Jamune Mulane napa? aku selalu sehat terus nek mayang sewengi-sewengi ora tau leren iki jamune napa to Pak gampang napa botokan tekek Mesir. kudu Mesir Ha iya kok kudu botokan tekek Mesir arep golek nendi ora. Aku jamu takoni rahasia. Mah. mbok menawa ya aku ya ben kuat ngono lho Aja. lah ngapa Wah wis malah ora apik. kok ora apik Jamune wong wedok ya jamune wong wedok, jane wong lanang ya jane wong lanang. Iya. oh beda lanang kleru. wedok Ha iya. Monggo. aku wis ora masuk dina minggu sing
tatine dikendangi jatilan. Lah ngapa? Ya jarane ilang ya terus. Ah iya. Lah ndi aku ora nganggo jaran lho. Melayu. Heeh. Lah ngapa Lah mlayu? sing numpaki gedene semono ya gila jaran kepange. Oh, ngono. Padahal aku ora nganggo jaran lho. Ah iya. Nganggo wae, ngerti apa piye? Nganggo. Ah iya. Jan-jane kowe ning kene. Nyenengke tenan. Kowe kok ora ndelok tatine joget kok. Ah wis terinspirasi karo jogetan wingi bengi ya. Oh. Dadi nek ora nganggo jedot ngono wis. Emeng bokonge tok ngene-ngene wae. Bojo kowe ning omah nek mlaku ngono kuwi. Ah iya. Lah ya ngono kuwi kabeh bojoku nang wong doene mlaku mesti megal-megol kabeh. Ana lho sing mlaku ngono. Oh. Ngono ya ana. Ya ora ana ora. Anggepe kaya apik ki mau Mbak Tatin wis kepareng ngaturke lali janjine. Heeh. Ki pamundutan sing keri dhewe ya, Tru. Ya. Nawala lumantar WA. Waduh. Ana sing nonton bareng nang Bogor. Bogor Brand. Ayo Bogor kutha kono. Sampluki mudhar ora. Lho maksude Petro ki Bogor ki ngendi dikenake ngono lho ora Bogor ki jembare Rajama-Jama kok. Masa aku mung dikirimi WA kon tekan kono. Kon genake alamate ngendi, kampung ngendi, RT pira, RW pira ngono. Meripat ki nek ra sinkron. Wah, sembetengan ora. Kok gembeng banget orang? Mbok aku anggere dicacat sithik rasane. Arep mulai aku terus engko sih. Kari sak lagu kek mulai. Aku nunggu ngendi? Nunggu ngarep. Cecer posir sopir. Posir ora. Tusiran. Wedi aku nganggo kacamata riben terus. Ya wis ora apa-apa. Yo di komplit ki wae Gong. Heeh, kembang rawe Ika Ani ya. Terus karo sapa? Tiwik wi. Ya Tiwik meneh. Ora apa-apa. Gedhe rada cilik. Ah ya. Iki kaya percontohan sejarah Pithecanthropus erectus. Dadi saka munyuk menungsa terus menungsa banget. Ah iya. Munyuke sing gedhe dhewe. Oh iya. Ayo iki. Ha. Nah, iki perjalanan manusia iki kaya ngene iki, Tru. Ayo perjalanan terbentuknya manusia normal seperti ini. Ha iya. Oh, kayak gorilane teko. Saking pundi, Pak? Perjalanannya saking sing pundi? Saka kono. Ya. Sing normal manungsa sing kene dhewe. Oh. Wah. Dhewe ra normal. Ben. Dibawani sik. Ya. Sing bawa Ika karo Tiwi. Ya. Ani kan umbah-umbah sik. Ya. Umbah-umbah dengkulmu melocot ora. Agawe rujiting modar ora kowe. Oh ngerti nek sik gender nesu kok.
Nek ora padha mulai mesra ora padha meneh pukul besi. Tong teng. Ayo. Ngantuk-ngantuk kon genderi ora. Laras semono. Semono cukup ra Ika, ayo. Sepinten? Mana? Laras semono, ayo. Ini Prada. Apa kang sinatya upama munduta Rokmini tartamtu tak ya. ruti ibarat wong numpak prau lumampah tanpa palah. Nek wektune gentenan langsung gentenan ora dadak dijawil. Lali, Pak. Aku iki nek ora dijawil turu. Ing matyaning jala niti temah gonjing anggen jong ning paku Jogete manut ani. Ya modar. Jogete manut ani. Ayo. Duh. Si Tiwik kudu iso lho. Heeh. Ya awas. Ndeleng-ndeleng, ya.
Masa ora bareng jogete wis. Iya, sing lemu malah lincah. Sing kuru malah lemes. Iya. Anggere nggo bokonge